Yo. Oke, selamat malam Wilujeng Daluria, Jegek. Selamat malam Om Duk. Alhamdulillah. Ya, selamat malam Mas Persen. Selamat malam Ria. Selamat malam Om. Om kabeh iki seburi. Ya. Om. Om Ya. semuanya ya. Oke. Ya, Ya. apa Mas? Monggo. Sragenan dong. Apa? Oke, langsung digarap gubyake mawon dalu punika. Kersanipun regeng nyarengi lenggahipun dulur-dulur ingkang sampun keparawuh sugeng laras, kadang-kadang makota. Duh. Walah. Wis, Ya, pun. iki prinsipnya jelas ngono wae iki. Lali jenenge to Mas. Walah. Wis, apa lagumu apa to, Gek? Halo sing selamat sekop-sekop. Oh, alah. Kadung Trisno. Jadi kudu seragenan. Iya no. Yamene iki disigrakne wae. Nggih. Ya. Ya. Serkungkeke nganu Mas. Jaran goyang nek iso. Once, kula ngaturaken wilujeng dalu nggih Mas seniman ya, Mak. Nggih, ngaturaken segala lelegahan. Mas Didi, Mas Din, kok bojone melu to? Mahkota. Matur suwun Mbak Sulis, Mbak Emi, Mahkota. Derakan Sugo Kudur, matur suwun rawuh pun sepira malih. Iya, Bro. Mahkota. Selamat mustaton tejani
Percil. Kowe ngeploki Doro kok ben to. Lah tak kira kon ngene lho Mas. Mas Dugul. Mas Dugul. Tak kira kon medun kon ngene. Wah, kuwi ta ya pancene golek hubungan kuwi. Golek-golek bocah iki. Bacaanmu sawasi coba Aturaken Sunggal Lagon Kadung Trisno.